Sinden ki apik. Heeh. Ora mangape muni lho. Suarane metu lho. Iki kok ora mangap muni aku. Ora mangap muni iki Tanpa mangap lho, rumah tanpa mengo lho. kuwi lambe apa kaset kok ora mangap kuwi lho. Mangap kok. Lah Lho. mangap Lambeku. Omong lho Aku genah. ngomong kok. Ha. Ha. Lho, iya ta? Ora Pak meneng ae. Aku ngomong. Ngomong lho. Ha, ngono. Mas Uncek lho. Ya kuwi lho. Endi? Mas Uncek. Ha. Ha. Lah. Oh, lho ora to. Yen hae ha ngono. Ngono. Tok. Kok ngene? Gah aku kowe rumah saku. Kowe ki modele kowe kaya tembus pandang lho modele iki. Rumah saku. Guna. Piye? Ora tekan. Rada mumbul sithik. Anu ta kowe wis kowe. Amit nggih Pak nggih. Amit nggih. Amit arep endi kowe? Eh, Arep nglangkahi aku apa teko kaya Mboten. Jenengmu arep endi Amit iki? Mboten kan kula ki mriki ajeng Heeh. mriku wonten lho. Oh tak kira liwat kene. Mboten. Enggak to. Oh kok kono. Nggih, ki Seru mriki. maju pirang meter anu mencolot munggo. 10. Weh, edan, Elok. edan. 10 meter itu Elok. kan kono. Coba. Minggir. Ki rencana Neng. tiba langsung moncrot ki kok rencana iki. Heeh, yo. Iki ngisru-ngisrui ora kok. Lah sing kesro ki pikiranmu kaya angger nyawang uncek nyawang kok kono. Nyerimpet gitu loh. Ora. Sikil agak Ora enak. nyerimpet. Nyerimpet ya. Nyerimpet tok nyerimpet. Arep dijenggleng lagi apa sak lanjute? Lanjute. Lanjute jengleng Ya. kene. Pacita. Macan. Ya sing dimut apa? Sing dimut apa? Doke niku. Ya aku. Dok niku. Niku tandok bebek niku to. Weh. Senes dok puyuh wonten dok bebek. Yes, pokoknya dudu ndok jaran lah, pokoknya ndok anu lah. Selamat malam wong bagus. Selamat malam Pak Gareng. Kowe kok iso ganteng ngono ki jane ibumu mbiyen nyidam apa to, Mas? Nyedam gori, Pak. Gori ki lek wong kene ora ngerti, gori niku tewel nggih. Nggih, nongko. Heeh, nongko. Nek cara kulon kan apa lek ngarani? Gori. Mm. Nek cara mriki tewel. Oh ngaten. Dadi siji desa siji curu kan ngono. Siji Kok wis curu niku. ayo cara siji desa siji cara rak ngaten. Nggih. Malam hari ini kula lan panjenengan tinimbalan sowan Dalem Agung Bu Hajah Rumini. Ngaten. Menika. Matur sembah nuwun. Wis pun panggih Bu Rumini? Kula to. Heeh. Dereng. Lho, wayahe panggih sik lho. Kono medhun kek petukan Bu Rumini sik. Kok Ya, panggih kalih Bu Hajah Rumini iki kados manten mawon to. maksudnya ini sing kakuan dalem kan perlu jagongan dhisik. Nggih. Engko hajate apa? Terus perlu sing diomongne ning dhuwur engko apa? Nggih, ngapunten niki wau amargi tugiripun telat. Wong Landat, sing tinggi lung-lungan penontonmu sampean to dilung-lungne munggah ngono. Nggih enten mriku lho. Aku batin lho, kayak apa bayi kok dijunjung dilung-lungan di estafet wong akeh mbak iki ta kok ya. Dan jenengan ngertos ki amba lho. Niki panggunge kalih jenengan kian. Panggunge ngene jenengan niki kian. Lho lah nek sapa nek ora nek Walah Pak, mbok kaya tangga ki jarake ki ya sing ndak-ndak lho. Yang apa? Jarake dawa-dawane ra ukur kene arep munggah rekosane ram lho. Lho, pancen ngene, tak sengaja. Pripun? Tim panggung engko uncek enek. Kowe nggawa anda sing rada dawa-dawa jarake, untune rada ombo-ombo. Dadi perlune sampean angger munggah nu gantung sak untuse, munggah gantung sak untute. Lah niki wau malah di anu bapak-bapak wonten mriku kok. Diunggahke, disurung, ketoke nyurung to. Heeh. Ketoke do penasaran. Lah ngopo? Lah kalih ngrowok niku. Menika hajat saka sing kanggoan dalem Bu Hajah Rumini menika haul. Ugi kentun donga. Kentun donga. Kagem Mbah Haji Marto. Kasran. Nggih, sekalian Mbah Hajah Paniem. Nggih. Mugi hajat ingkang dipun gelar Mbah Hajah Rumini menika tansah pikantuk kalujengan donganipun saged dipun tampi Mbah Haji Marto ugi almarhumah Hajah Paniem saestu lepas oparane jembaro kubure padang dalane nggih
tansah pikantuk kasuwargan jati. Amin. Ingkang Amin. langgeng nika Amin. dipun akoni umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Mugi Mbah Hajah Rumini Sak menika keluarga. tansah pinaringan bagas waras panjang yuswa tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Rezeki kathah melimpah barokah. Amin. Weh kowe iki jan pinter, Mas. Aku ndonga sak ndonga iki jan trep. Ngono iki kowe ndongakne awakmu dhewe ya mandi. Mboten, Pak. Lho, kok malah ndongake sing kanggoan dalem kok ya. Lah biasane ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe mboten mandi. Lho, Lah kula ndonga seprono seprene ya mung pengin modot ora modot-modot tok. Ya Allah. Kapan mandine? Jajal to sekali tempo ki mangan cagakane. Dadi ben dawa. Ngoten lho. Napa? Ya dahar cagakane ki ben nyelot dawa rek ngaten. Bu, Cagakane pirsa? Kalau cagak kabel kalau. cagak listrik. Nah, nek nggonmu listrik, nek ning kene ya listrik. Heeh. Lho kok alim nih cagak Anim. anim dia. Rumah saku ora cetha ya. Sing baku alhamdulillah seger waras sehat walafiat ya. Sedaya menika mugi pinaringan bagas waras sehat dipun lancaraken sedaya urusanipun. Amin, amin ya rabbal alamin. Ya. Yo, dalu menika awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane ya Mas Ucek rawuh rene jam. Nggih. Nyandi to kowe kok ngalih iki nyang Kula apa? dugi mriku pun meh jam 11 niki wau. Teko ngendi? Ngapunten, Nyang dugi apa, mriki. Kok nyisih rono nyang apa? Mboten napa-napa ten mriku kaget ning tok. kotak kono kan penonton darane tekek lho, aja ning kono lho. Mosok kotake Rudi Gareng dirambati tekek aja ning kono, golek engkon sing apik to kok ya. Matur nuwun lho Pak, matur nuwun. Matur nuwun lho Pak. Matur nuwun. Gah aku nek salaman karo kono ali-ali ku ilang kok ya. Ala lagi mboten. Nderan ngelake kula kethek. Matur nuwun. Lah. Kowe iki tibake kupinge pilek to. Tekek. Lah nggih ngeloke kula tekek. Matur Heeh. sembah nuwun lho Pak. Wah, matur nuwun. Apa tekek iki apa? Tekek iki lho, otok-otok tekek, otok-otok tekek. Ngoten Suaranya kok. malah apik iki timbang asline iki. Ampuh. Kediri itu kaya ngene iki lho wong bagus nek pagelaran wayang penonton tumata kabeh. Nggih. Ya sing ning ngarep kae lungguh kabeh, ya madhep rene kabeh, ngangge bokonge dhewe-dhewe kabeh lek lungguh, ora nyilih bokonge kancane. Ki tandha kalamun budaya ki tetep ning kene iki adiluhung lan isih diremeni dening para sutresna kabudayan. Nggih, bab lungguh niku mosok nyilih bokonge kancane. Lho ora Masku ya pepindane. Pepindane iki guyub rukune kaya ngono ku mandireng pribadine ya kaya ngono. Perlu dipun contoh ngeten iki nguri-uri kabudayan nggih, ngurip-urip kabudayan. Nah, saiki ora mung Burumini wae, penjan iki saorane ya dadi pelawak utawa komedian lak wis suwe. Bergelut karo kabudayan ning wayang kulit ya suwe. Sampeyan ya tau syukuran kaya ngene iki. Alhamdulillah. Ya nanggap wayang ngene iki. Mboten, Pak. Lah piye to kudune nyontoni no. Ing ngarsa sing tulodo, ing madya mangut karsa, tut wuli handayani. Kowe kudune wayangan ya. Lah wayangan kula dereng gadah gawe wayangan. Ya digawe-gawe no. Lha digawe-gawe pripun acara napa? Ya sembarang, ulang tahun kenek, ngono kuwi. Walah wong ulang tahun kok diramek-ramekke nggih jenengan niku. Lah nyang wong apa? umure suda kok senenge ra ukur. Sapa? Lah ulang tahun niku kan umure suda to niku. Maksude Kan suda. tambah umur kuwi suda umure cedhak marang patine. Nah, mosok seneng-seneng. Loh, ya kudune no, aku sudah umur 17, aku sudah umur 40. Seneng perayaan nanggap wayang ngene iki ngetokke dana. Jenenge kowe melu sedekah. Kaya Burumini iki sedekah lho iki. Nggih, Kowe ya wayang ngono. Sesuk apa piye dadak apa piye? Yo. Aku panggah budal. Tak tawak-tawakne aku. Aduh ki mriko pinten mawon. Wong kene dipangane muntir kok. Lho masaku lho. Rono ki ora golek panganan. Mok suguhi kenek, ora mok suguhi ya tak rasani, kan ngono. Alah paling ya dipisoi. Rumah saku. Pokok intine tetep nderek bungah mergo Bu Hajah Rumini nggelar pagelaran sore mau ana tausiah, sore mau ana pengajian akbar, ana sing diarani ndonga liwat pidoring kabudayan kaya bengi iki juga. Sore mau liwat agama. Dana rasa. Dana ki apa? Dana ki Dana Kasino Indra dudu. Dana ki weweh.
Weweh ki apa to? Weweh ki Nyeweweh ngono. paring utawi nyaosi ngono lho. Yen kagem jenengan Bakso apa piye diwehi caos ki? piye? Genahno to, genahno. Kowe rene iki awake dhewe iki atur panglipur lho. Apa sing arep mok wehne penonton bengi iki? Sinten? Kula ajeng Kowe arep ngowahi apa karo penonton? nyaosi penonton. Lho, piye to? Lah kula rene golek kok kan nyaosi yo. Kuwi tak rewangi do kono do kene niku kula golek. Ning daleme Bu Haja Rumini iki ngadepi penonton sakmono kae, apa sing arep mok tokne dingge penonton? Lah napa sak dititokke ora ndek apa-apa rek. Piye to? Sing arep mok aturne penonton apa wis? Aturke luput, Pak. Lo ngaturke luput mesake to penonton sing enten wingking. Lah ngopo? Lah mboten ketok blas lho. Gak aku seragamku ireng, malah dikira garangan to. Ya ora to kaya ngono garang sampean ki cara wayang ngono Arjuna. Wah. Ning Arjuna kedelep endut. Ngono lho genahno sik kaya. Aku Dadi Arjuna musuh buta. Buta rambut geni. buta iki ngawur. Rambut geni aku lek mok kok ning ngono aku kudu kayang aku. Boten sah kayang. Kalau wingi kayang malah kaya gajah no kok. Lah ora cetha. Pokoknya malam hari ini atur panglipur sinambi gayengke swasana. Leres. Tak goleke kanca ya. Sinten? Ya, iki jajal Mbak Krisnia. Ah, iki sebelum Mbak Elisa, Krisnia ben jumeneng sik. Mbak Krisnia. Goleke pesinden sing carane nyinden wiwit jaman isih ning jero Guwa Garbana Kang Ibu. Bayah, tasih wonten ngendut niku. Lah lahir ki lumrahe bayi nangis dhek lahir ura-ura. Kene. Terotak. Ho. Moyo pisanane dikeki ki pemanasan ki yo sing cilik-cilik sik apa piye lho. Ha iki kok sitoke pisanan gedine ra ukur. Pak bayo. Lah kudune sampean bersyukur. Bersyukur pripun? Aku ki ngrahapi panjenengan nek rawuh bengi iki tak sugatake presiden sing ora gemen-gemen. Nggih. Ha lek tak deng nih sebocah lencir-lencir cilik-cilik. Ayo kuwi apa? Alah kaya krese. Kurang bobot no. Iki sinden berbobot lho. Mas Uncek. Bobote pirang kintal? Ayo pirang kintal ya Kris sampean? Ukure ora kintal, ukure ton. Boyo. Ha mbok yo dirayu petuk wong wedok kuwi. Alah, Wong lumrah jamae wong lanang petuk wong wedok kuwi wis ginaris, ngono. Ngerayu pripun lho kahanan kados ngeten lho. Umpame jenengan mlaku mriko. Nah, mang mlaku aku nang burine. Lho, dikira kebong letong to. Piye to? Nggih to. Sampeyan letong. Aku letonge jenengan kebone. Kowe iki apik lho, kowe nletongne awakmu ora apa-apa ning ngebukne kono. Ngawur. Rasane lho. Ya paling ora rodok sangar titik, badak. Ngono rodok sangar. Badak lho. Dirayu to Mas dirayu. Nganggo. Aja sing cantik-cantik sing cilik-cilik dirayu. Sekali tempung kerayu. Nyapa kok iso ngusapi ngono? Sampeyan ngiler. Heeh, sampeyan ngiler. Sampeyan ngiler. Ngiler. Ih, tak balas kok. Ih. Kok iso kene sing dibalas? Lah piye? Aku arep balas jangkute ya ora gitu ta. Ayo. Hei. Angkut to. Ora cetha kok ya. Lah nopo? Ya kudune janggut to kok ya. Janggut. Lah iya. Kene Don. Loh, kene kan ra tekan to aku ya. Ayo. Ayo. Maksude janggut sing ning pasuryan utawa rai. Ngono, wong ki enek raine. Kuwi rai ngono lho. Rumasa kowe Krisnia langsung dibetot mike. Mike langsung dibetot. Ora. Ya. Kudune dijawil, disawang raine, pasuryan utawa rai basane.
Lah nggih. Ndang. Niki kan nggih sami mawon. Apa? Niki nggih rai. Niki Rai apa? Apa? rai lok. Dadi ora saben wong itu ndemok ngono lho. Nah, ngene kan ya kita piye. Piye ya? Nyapa? Apa? Nyang apa? Mboten apa-apa. Nyapa. Ndang. Jatuh kalung itu jatuh. Alah. Pasangkan dong, pasangkan. Manggone ngendi? Di sini pasangkan dong. Ma. Kenapa? Wingi ngene iki tak pasangke aku kleru. Ngopo? Malah mbledosno. Yo asik. Mau reken mas aku jajal dirayu, jajal kaya ngapa lemung rayu. Sembarang ngangge bawa sembarang. Krisnya karo bawa seneng kok. Dhek angger petuk bawa ngono. Woi, dadah Mas bawa mrene ngono. Sembarang manut sampean, dandang kula kenek, pangkur Kan kenek. ada dua sejoli. Sejoli? Heeh. Kowe jone aku line ngono. Ya. Aku gede, kamu li. Ayo cilik. Iki ketoke kowe ya demen wong wedok, ketoke kowe kok ya. Elek-elek ngene iki ya normal lho, Pak, rumangsane. Kamu itu bagus loh. Ganteng loh kamu itu. Matur wis nek kirana to, Mbak. Ngene apa? Upama kelakon sampean duwe bojo Krisnia iki mok tukokne apa? Sampeyan tukokne apa, Mok Mas? tukokne apa? Heeh. Tak tuwake bego. Nyapa kok bego? Lah wite aku kan gotong ra kuat kari bego. Lek arep ngajak di bego dikawang ngono. Angger arep karonsih ngono. Nek nggih bego. Heeh, dibego. Terus Ya sing kok sakire kowe dibego bingung goleki lho nek ndi iki uncek nek ndi tibake dhek keplites. Keplites. Cemek. Koblekan bego cemek. Modar berarti. Mas aku. Neno kuwi oleh. Ayo. Duh wong lemu. Lemu tur asian. Terus kowe Sri Sekti, alus lho, kowe joget kan pinter. Babu. Ya. Jane ati. Kaya ngene iki lho. Jogete tenan iki. Guru joget. Wah, iya. Jogete kaya ula dumung ya, Pak. Loh, Maksudnya kocap ulane iki arep mangan kodhok ngono lho. Kodoke sinten? Lha sapa sing ning kono kok ya? Aku. Mas aku. Terus Kaya ngene wong nandang asmara diajeng garwanipun tiyang kathah Yayi. Garwanipun Kakang. oh iki yang gleleng iki ya. Ali. ojo tiang. Kudune setia kok nek wong akeh kok ya. Garwanipun Kakang Yayi. Cih, Kang Mas. Boy. Wanita utama. Alus. Iya. Inci Kang Mas. Ngono ki bodine iki bangkeane nawon kemit. Ngono ki. Iki apa ya nawon kemit sawang to lho. Lho, demok lho enek ngginggiane to. Genah nawon kebul. Piye? Aku. Apa enek Nyapa? kowe iki piyayi paling sombong dhewe ya kowe. Nyapa? Lho sombong piye to? Lah ngopo lho kentol dadak mbok ketok-ketokke. Ngopo? Ngopo kentol kok mbok kaya kene iki lho. Kuwi lengen. Heh? Lengen. Lengen to? Lah rumah tamu apa kok ya? Lah kentolku karo kene gedhe kene. Ih, Ih. ih. Wah. Kelak. Iki lek pomo ijabno ketoke naipe karo wong akeh ndarani nggawa anak. Pripun Kang Mas? Enten taman Kang Mas? Ngopar neng taman. Yo delok-delok nganu. Kris, kowe jan kaya ndolani Dani kae lho. Aku kecil loh, Mak. Aku kecil. Rumah saku. Nyang apa? Dek, Nyapa? ngerti kahanane to. Ada apa sayangku? Pacangamu ki tenaga ringkih. Ora kok mbok ngenak-ngenekke mbok obat abitke. Aku kan gembira, aku kan seneng. Ya seneng-seneng apa dilus-lus apa piye kok. Ibu dilus-lus. Obat abitke. Oh, dilus-lus. Injih Kang Mas. Wah,
malah. Pripun Kang? Wes. Pripun? Wes. Pripun? Aku gak rangkepan risi. Masa gak rangkep? Kok malah dibuka ora cetha kaya. Keri aku. Aku. Loro dikapak-kapake keri to. Lah iki jenenge carane masalah keriye GR kaya ngene wong nandang sayang asmara diteko kene meneh to iki mau kok bali rene meneh iki lho terus ora apa-apa asmarane dobel kok apa ta waku dewe Kris aja ditabrak kaya ya kan ibarate Iya. manten temu ngoten Nggih, temu nika manten ngoten nika lho, Mas. kan mlaku kan lumrahe mantan temu biasanya balang-balangan suruh Nggih. sirmu balangan apa nek karo Krisnya ayo apa-apa kok kaduan balang sih Nggih. ngono nah kok balang sandal ki lah bojone mosok dibalang sandal lah mboten enten suruh ki ibarate suruh wonten mawon Iki sandale anakku to. ya sendalku iki sandale dheke kok ya iki sendalku dhewe ayo dipalarke neneno tung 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 seng ya pripun lha wis pokoke engko palaran seng seng gosong to kowe ora iki tung seng lho kaya kobong kok enggak dhek mek urung ngadus dadi sang sang ora mek gosong tok seng ki Seng. masaku oe Nyapa? lah kowe ngene ngene ora lho kowe kok mengkap-mengkap to jogetmu lah pripun ora cetha ora dadi palarke kono wis aku ya sing ngene to ayo siap ben gagahan kowe totane dadi wong lanang sing gagah Nggih. do dewa do dewa sawo ora gelut kaya ayo Kris kowe dadi wanita kang lho merak ati mekar kaya merak walas sono mring au besok kapan puncak katakan uripe bejo jejet lan wong ayu lagi luwih ayu oh jejet asu umpama no nakodo tanpa perahu sasat darat dan solotri oh nyidam sari as iki menyilih dandang kula. Nggih. Tembangnya apa, Mbak? Mbak Kris. Nangis sakjroning iki pundutan ya, pundutan iki. Nggih niku enten. Nggih. Piye? Piye lagune piye? Anu, cek Nangis. aku wis iso, ora usah mok warai wis iso. Nangis sakjroning atiku ngono ta? Nggih. Piye? Nangis. Wis iso ora usah mok warai nyang apa to kok ya. Ah ngono takok nyopo kok wis-wis kaya entit to jenengan. Takok. Aku rada sak kakange titik, ngono lho. Kakange Titik. Adike kan tit, kakange entut. nah ngono lho. Sing makseng mau. Nangis sakjroning atiku Nalika sliramu
apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan bengi rina lan wengi lho nduk muga-muga Gusti ngijabahi sekapan anggonmu bali bisa kumpul kaya tuing uni jaranan Jarane jaran teci jaranan jaranan jarane jaran teci taun ana windono ana wong ayu taun nono windonono tak enteni ana ngendi ing pucuking tresna ayo mongko bebasane mung kanton daton sliramu bae pam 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 tak suwi kawelingku uga mono kang mas ya janjimu aku kang setia satu tak enteni slow oke Krisnya ana Mas Untek Sanusi Cahayu budaya oke Kakak Mas Agus juga Mas Febri keluarga besar Bu Hajah Rumini Yo nangis sajroning batinku oh nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu piye sambat karo sapa pam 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 tak suwun rina muga-muga Gusti ya ero bisa kumpul kaya jaranan Loh Mas gawer melek Gus ayo oleh lo terima kasih Krisnia Pinarak Rumin Cahayu tembangin Matur, tinggal Mbak. Kak Krisna
ninggal katresnan. Heeh, mriki pundhutanipun kanca-kanca. Menika saking anu iki, Mas Gawir kalian Mas Tul ki saka Pare. Mas Uncek. Nggih, pripun? Dadi kapal nyata dalu menika penjen lak mboten ijen to kala wau tindak ngriki. Mboten. Karo sopir to mesine. Nggih. Mula kuwi Mbak Elisa. Mbak Elisa. Heeh, Mbak Elisa diaturi minggahno sasana pagelaran. Wis lenggah ning kono mok junjung apa piye Mbak Elis? Mboten kersane jumeneng kiambak, malah dikira pesinden lempoh. Lah, kowe karo kancane padha-padha kok kulon niku. Lho, apa kan jujung. Lha sapa ngerti sampean karo kanca kaya seneng tetulung, ngoten. Nggih ning kersane jumeneng kiambak, ngoten lho. Oke, Mbak Elisa monggo minggah wonten sasana jumeneng. Wis ning dhuwur jane. Munggah engko terus teko terop kono malah repot kok ya. Oh, kene. Kene wong ayu. Elisa Alonso, Mas Uncek. Masa aku jogete Mbak Elisa ki apik ditabuhi najan ora tau setelan ning dadi setel. Bareng nyawang Uncek kok mek kenduk-kenduk tok lho kowe kan mau ki joget. Aku lho gateke segaan niku apik kok. Oh ngono. Getak kaya kaget. Ngono lho. Lah kowe ora ngerti kuwi pendake lan mesti totalitas to. Nggih. Timku ki ning mburi sinden enek pas wayah enu mesti digenduk bangkekane. Ngono mesti pas. Oh, kok sing dukulena nduleki ngoten. Heeh, enek. Dadi kok ene mesti los. Mergo sing tukang anu. Nggawa pendulek dhewe-dhewe iki sasakisan aku enak. Mbak, selamat malam, Mbak. Selamat malam sugeng dalu Mak Cange, Mbak Yu Limbo. Lan sedaya para warga BGM ingkang kula tresnani. Omong apa to iki? Lah kirangan Mbok GM. mosok nggo BM apa, Mbak? Mbok GM. BGM mana nih? Bogem. Bogem. Mbok GM koyo ngono. Bogem. Bogem. Nah, Bogem. Mbok. Nggih, Bogem. Nah. Saestu kula mriki niku asline mergo katresnan. Ditelepon kalian Bopo Rudi Gerong. Gareng. Rudi. Bopo Rudi Gareng. Garong, wis ben marem. Gerong. Dululut. Halo, piye lek ku telepon. Pripun Pak Rudi? Tanggal samene selo rasa wong nek panjenengan pokoke tak bolongi aku. Wah, tenan iki, Dek. Angger tak telepon apa-apa dibolongi karo Dek iki. Dibolongi kabeh. Pokok terima kasih ya inilah fungsinya rakete kekedengen iki ngene iki. Kekedengen. Kekadangan, Pak. Ketemu ibu. Kekadangan saka kedengan. Aku katut kono Mas aku. Ketularan lah. Heeh. Ketemu Bu Rumini saking senengnya beliau juga lembah mana nyenengke opo-opo di Sugoto. Apa sing diceneng apa? Opo-opo pecel Nyeneng nih. nyeneng nih. Kok nyeneng nih? Nyeneng nih. Apa pasugatane apa? Pecel. Heeh, pecel. Pecel lho. Wah ya ditawani arjeng jangan tewel. Opo tewel-tewel. Oh, yes tewel. Tak ketemu itu tewel kan itu. Iya, gori. Gori ya. Nongko. Heeh. Nongko. Aku seneng sama Pak Rudi seneng sama Bu Rimini seneng karo warga Bogem seneng. Sing kira tak senengi siji iki. Lah nyapa kowe? Si Primus siji iki. Primus. Ya, Bintang film Jakarta. Artis ora senenge koclok iki. Bintang film Jakarta. Bintang film Primus. Primus. Bojone Jan Fahira. Uduk. Apa? Pria mong setunggal. Kamu kesini ki kudusnya sempak karo aku. Kita tuh berdua itu wes podo ireng-irenge. Seapa? Sempak. Wong loro iku kudune sempak wong loro iku. Digawe sitok gaenen wong loro le. Enggak apa-apa le. Napa? Iku mau lho, apa ki mau? Sempak. Sempak ku lho. Ya beda. Lho, sitok digawe wong loro ku dhek njaluk wong loro ku bejo lho kowe. Aku ora seneng aku. Rasanya ndak-ndak.
Maksudnya sempak niku napa Cah Ayu? Aku senenge Maksudnya Sempak itu bersama-sama itu together. semangat ngono. iso tugedel berarti. Together. Kuwi lho. Iso. Tapi aku sengit banget iki karo Primus iki bocah. Ora. Kowe kok dinehi sing sakmene langsung kowe kegilo-gilo kowe seneng ya. Kowe Ukur wis kowe. lali Seneni karo kowe. aku kowe. Aku cemburu aku. Biyen ketok apa saiki ketok cilik kowe. Yo. Keseki karo Kristia kowe Jenenge bolos sinten to, Pak? Ya Pak Rudi kok. Aku pokoke sing anu rada menang tak ewangi ngono. Kowe piye kaya ngono kuwi? Ayo, saksenmu dhewe. Jarene arep mangkat bareng. Ora Jarene Arep yak-yakan. Ayo. Terus kowe iki ya ora totalitas. kowe mangkat mau jare arep apa? Hah. Arep nyambut gawe bareng-bareng. Nah, kok. iya. Tapi mau kok gelem karo ana sing liyane langsung kowe ngene-ngene. Heeh, seneng kowe. Seneng kowe. Marem kowe. Pak, Rumasane kok ning ngarepe Elisa kok terus kowe seneng-seneng karo wong liya. kowe pamitmu mau apa? Jarene arep sekolah, arep golek duit. Kok jarene kaya ngene iki? Kowe ngapusi dening aku sing wis Ora, tresnani kowe apa ya aku Syukur. kurang anggenku arep ngladeni kowe sampe dene Syukur. apa ya kurang? Apa ya kurang anggonku? Kowe kok malah kaya pitik talkun to kowe Lah iki. dipenceti kene kan iso bonekake. Niki saged apik coba ya. masa? Piye, Yo. piye, piye? Wih, Wah nek putrane. Ya. Ya. Regane piro iki? Regane piro? Apik to. Anakku mesti demen iki regane piro? Apik to. Coba diputer sak kono iso-iso iki baleni nek ya. Diputerne. Lah. Ya. Oh, kuwi lek aku roh kuwi. Apa lanang mentra-mentre kowe iki. Ana koyo ngono kuwi apa? Ayo, kurang? nangis ke lho, nangis ke lho. Malah guyu malan. Nangis, guyu piye to? Aku pendino yo tak masake lho awakmu. Ra ketangmu endok terus. Endok kok endok. Kaya kurang to, Mas. Sesuk aku ra lunga-lunga kene tak bedake. Wedakno pacakno sing resik lho. Aku ngene iki. Aku Kowe aku iki. dadekke apa? Mah. Lah kowe kok kadohan terus teko kene ra macak blas ngono kuwi sini-sini. Dipacaki ngono kuwi. Kuwi topine kuwalik lho, Nduk, topi sekolahe kuwalik ku lho. Topine kuwalik barangane kadigae ngono. Suwalan sik. Rumasang mosok metu untul-untul ora suwalan blas. Ngono nek tutul pitik piye kowe? Sapa sing tanggung jawab? Ora teko pitik iki lero ngono ki bakal masamu. Ora genah. Ya ngono ya. Anu nduk pacakno nduk beneh nduk ora cetha kaya. Heeh, nah ngono kuwi. Dadi ben ketok apik. Nah ngono kan kaya ning Eskimo. Nah, wis ngono kuwi ra bakal lunga-lunga wis. Apa lek arep ngelirik wis. Satu-satunya ben ro aku terus ya. Ning kosek. Yang Aku apa? bayangke lho. Apa? Lha apa nek ngisore gajah kok ndure kethek iki lho. Kuwi blasteran. Blasteran. Oh, berarti gajahe gendaan karo kethek ngono. Terus anak-anak ngene iki. Lah ya ki lucu, malah lucu lho iki. Gajah karo kethek terus anak-anak kok marmut ki lucu lho. Ya apa iki? Oh alah, ya ganti ki wae. Ya Allah, mas aku badeng. Wis kelingan kowe modar kowe wis ngono kowe. Kok malah kaya Sinchan to? Wis nek ngene ra ono sing ngelirik wis yakin. Mama ngono kae kok ya. Iki kok Bolongane gedhi to iki. Sik to. Iki mripate kok pas motore kok pas cangkem ki piye to kuwi? Lah dehem. Wis ngene iki. Dehem. watuk, Wak, watuk. Terus aku kepiye? Iki mripate endi to iki? Iki lho matane. Sik to Mbak iki mangan mok kon budal sekolah to? Tak kon budal sekolah malah ning kene mau ngerti ana sinden kok yo ngene ora. Sekolah lek macake ngono kuwi terus sing mulang sapa iki? Sing mulang kene nika. Nika sing lemu nika. Sing ndi? Sing lemu. Kae mulang sapi kok kayak kowe duduk kok ya. Pilih iki terus to. Mas aku senenono Mbak, senenono. Mas aku ora Aku kurang piye to? Aku lek nganti semaput piye? Ora. Mahal. Direh-reh. Wis to aja nesu ae to, saiki mesemo. Wis.
Neng apa aku ki yo mau. Ngapa kuwi? Heh, Tralene kuwi piye? lah kathoke mlotrok. Dipeneteni Tak ya. bondeli kene lho. Dipeniteni ya. Aja kok nyubles ngono. Kok malah nyubles kok ya. Aku pokoknya piye carane ben aku iso seneng saiki yo. Iki pinter. Ben seneng. Iki Seneng, pinter. seneng kok seneng piye to ki? Lho, kuwi Seneng. seje desa seje cara. Mbak Elisa kan saka anu asline ngendi Pak sampean kae? Seko toli-toli. Heeh, saka tilo-tilo kuwi. Kok tilo-tilo? Toli-toli. Toli-toli. Kok toli-toli? Heeh. Toli-toli udah tol. Tol karo tol beda. Kok jalane wong lanang kuwi? Toli-toli. Kok Jalan jalane tol, wong lanang? jalan tol. Nah nggih toli-toli. Kok dalane wong lanang? Lah iki jalan tol kan jalane wong lanang to. Sing liwat tol kan wong lanang to sing nyopir lek wong wedok seneni kok. Oh iya, Kowe turu wae. Bu. Kowe meneng ae tak hapusane. Cilik radong ora. Tak cilik ro. Sikile gek iso, gek bobok sesuk sekolah. Nah, ora lunga-lunga golek Besok sinden libur, lho. Pak. Besok libur. Sesuk ki tetep mangkat to golek Besok beda awake dhewe ning libur. omah ki ra ono panganan. Besok ki buat ujian kelas 6. Mosok Elisa dadak jagakne MBG. Kowe ki kan ya aku golekno pisan. Lah iya to. Ora. Mak aku ditambanono iki aku. Tambanono. Lek aku sedih kok ngene iki. Jaluk gen seneng. Dijengkleng apa piye ngono ya. Yoga. Lah apa? Anu ya. Iki lho gajah. Cilu. Gajah binatang yang amat besar. Terus? Telinganya lebar, ralenya panjang. Berbunyi. Ya ora muni. Mejen ora. Endi? Ada diuwek gue. Mas aku. Tapi nganggo anu pangkur jenggleng ya kene. Oh iya. Nah. Ya, aku dijenggleng. Jenggleng no, kowe kan Kudu mencolote kuat, dhuwur. no. Mencolote dhuwur. Caping gunung ya kene. Nah, lho kok Mbak Elisa ki spesial bawa pinter kok. Penyang tasik kuliah no, sampun punya putu. Kok punya putu. Lah sapa ngerti Tasih kok ya. kuliah no. Tesih kuliah. Semester pira Mbak penyen? Semester kata Kata. kali welas doso. Poh. Lah kowe Kali 12 dosa ki opo? Di atas 20. di atas 20. Oleh lek 11 ngono kowe. Kowe kuliah Wes, ndi? kuliah ning ndi? Aku ora kuliah kok. Lah kok terus Lah terus. Aku isih paut kok. Mas aku paut angger mulai ngerenteng ebegine kancane digo mulih. Ya ben. Ya, genjleng ya. Mas Ucep. Aku nek mung keri-keri sing pena lho. Iya. Loh, iki ambak omong sakmene, Mbak. Iki lek genjleng mencolot iso 3 meter punjul ya. Heeh ya. Pel. Oh, umuk. Lho, lho, kowe iki tak umbulne. Tak umbulke kok ketok ngapusi tenan lho. Ora ya ben Semene penonton. sampean colot 3 meter iki. Lho, penonton iki ben gumun karo kowe. Kudu diomongke kaya Lho kuwi berarti kethek tenan lho. Lho ora. Mencolot 3 meter kok. Tahu kok mbiyen ki mencolot 3 meter punjul to. Saben bengi dung medun langsung ambiar nyeprok. Anu mbang api ya, Mbak. Aku. Lah diaturke dulu-dulu mapane mbogem gurah Kediri. saben bengi Ayo. nyawa kok ratekan sih? Hah? Ra groso. Mencolot kok mek 3 cm iki piye to, Le? Masa ora krasa. Ora. Lemun melumput. Melompat. Melompat berapa tinggimu tadi? Ya Wes, semene. Lah ramuni, meneh coba. Nggih. Lho ramuni, meneh coba. Lho ramuni. Engko lek anyang-anyangan kowe tanggung jawab lho. Mas aku bar mencolot ngono terus sampean nguyuh dek kapan kek. Aku. Ampun dibuka to. Coba nganggo kuwi. Yen Yen memajang. Yen memajang sing cetha Lah apa ngomong apa? artikulasine. Kowe ki ora memajang. Lah apa? Yen memajang. Yen memajang
Memaja. Mas yo kowe ngono aja mok critak-critakne ngono lho. Bacut iki. Dek enggak ero lek kowe omong apa kuwi. Bene aja mok omongi. Aja mok omongi. Empeten dhewe ae. Mengkaro janur Kowe meneng ae. kan kudu aktif. Aktif kepiye lho? Kowe menenge kene misle kok. Kono bae. Kok kaya tenan-tenan ae apa sing Niki misle jeglenge niki lho, Pak. Digenake sing misle apa? Ayo. Sing jenglenge niki. Wah anu genjlenge menggak-menggok ngono ta. Lah nggih. Ngono. Kono menenge kene mleset kok. Lah ya energik kok ya Mbak Elisa Lah ki iya, berarti energik. piye aku kon meneng. Meneng ae. Ya wis ngene, madhep ngendi? Madep. Madhep endi? Ono. Wah, iya. Ngono lho. Alah nuruti wong gendeng iki. Ndelokke apa tak? Pengen. Tenan pengen. Ngawur heeh ora le kok ya ora cetha. Kembang wae weton. Pak, apa? Presiden ki apik. Heeh. Ora mangape muni lho. Suarane metu lho. Iki kok ora mangap muni aku Ora mangap muni iki Tanpa rumah. mangap, Rumah tanpa samu. mengo lho. Kuwi lambe apa kaset kok ora mangap kuwi lho. Mangap kok. Lah Lho. mangap Lambeku. lho. Omong lho Aku genah. ngomong kok. Ha. Ha. Lho, iya ta? Ora Pak meneng ae. Aku ngomong. Ngomong lho. Ha ngono. Mas Uncek lho. Ya kuwi lho. Endi? Mas Uncek. Ha. Ha. Lah. Oh, lho ora to. Yen hae ha ngono. Ngono. Tok. Kok Gah aku kowe rumah saku. Kowe ki modele kowe kaya tembus pandang lho modele iki. Rumah saku. gunung piye? Lah piye? Ora tekan. Rada mumbul sithik. Anu ta kowe wis kowe. Amit ge Pak ge. Amit ge. Amit arep endi kowe? Eh, Arep nglangkai aku apa teko kaya Mboten. Sen rumah endi amit iki? Mboten kan kula ke mriki ajeng Heeh. mriku wonten lho. Oh tak kira liwat kene. Mboten. Enggak to. Oh kok kono. Nggih, Seru maju pirang meter anu mencolot munggo. 10. Weh, edan, Elok. edan. 10 meter itu Elok. kan kono. Coba. Minggir. Ki rencana Gunung. tiba langsung moncrot ki kok rencana iki. Heeh, yo. Iki ngisru-ngisrui ora kok. Lah sing kesro ki pikiranmu kaya angger nyawang ucek nyawang kono. Nyerimpet gitu loh. Ora. Sikil agak Ora enak. nyerimpet. Nyerimpet ya. Nyerimpet kok nyerimpet. Arep dijenggleng lagi apa sak lanjute? Lanjute. Lanjute jengleng Ya. ngene. Pacitan. Wah teko iki. Ayo, gagahan. Ut. Ut. Gojreng ke sana. Oh, padha cekan. Ya. Ut. Lek dolanan aja ning kene ya cah cilik ngomong adike. Nah. Perang-perangan kok ngene iki. Oh. Demen kowe. Demen cak. Demen. Nanggapne kowe apa piye rumasamu kok? Lekmu demen iki lho. Oh nggih. Awake diatur suara pangripun. gajahnya. Suara gajahnya piye? Rumah saku. Jaran kuwi ta. Tapi lek unceng ngene iki mangga pantes rumah saku. Sekali tempo mbok yo nggawa anu. Napa? Kowe wis
anu ingkar janji lho kowe. Lah, Janjine napa to? rene utuh. Teko kene kok mek stugel piye ceritane? Mula wau jane ke ngomah niku nggih utuh. Lah liwat tol gek terus liwat mriku wau menggak-menggok. Dadi mriki nggih setugel niki. Lah nyang apa? Lah ucul gedhek-gedhek mawon kok. Suse mengkeret. Wo mungkret. Mungkret. Bener nggih? Panas udan Piye Mas janjine kepiye? Parian aja. Neng Kediri golek gabah. Neng Kediri golek gabah. Bu Hajah Rumini. Bu Hajah Rumini. Muga selalu berkah. Amin. Allahumma amin. Amin. Kok lagu to kok? Allahumma amin. Parian lho yatim piatu padane kowe wae ya. Lah nggih kula ngamini kok diseneni. Iya. Bener. Lah nggih. Tapi aja dawa-dawa lek kedawan kok nyocok Mbak Elisa kok ya. Ora mungkin. Parian, Mbak. Neno Mbak Elisa. nano. ana bocah mini. Ana bocah mini. Iki. Terus ya iki ngono ta? Iya. Ana bocah mini. Senengane dolanan. Buru mini pinaringan lumintu karaharjan. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Pinter. Saiki ngerti kowe. Yo. Apik. Dereng. Urung to? Dereng. Aku urung. Sik to. Piye? Urung. Urung Parya. Udah, sampean dahar apa? Dahar pecel to, Mang? Nggih. Layak aku mambu pecel iki. Mangan pecel Dek. Ora kandha-kandha kancane mbok diwehi. Lah pripun jenengan niku? Lah ten mriko wau. Lho, mambu rawon, tas mangan rawon kowe. Nggih. Weh, wetengmu kok sedeng lho, bar pecel rawon kok sedeng lho. Mbah. Adahe kok gedimen to. Mbah iki mbah weteng mbah sampah wae. Kok mambu batang, mangan batang lho. Mboten. Lho, lha ndi ambune iki? Nggih jenengan ki ambak kok. Iki lho, tiba iki. Biyamu. Bocah kok arep ndelokne kancane. Ana sapi. Oh iya. Aku lho tak parian. Iya, pari ana. Wong arep parian sithik Ya, ana apa? Ora sida. Ora parian. Ayo. Lah ngono ngambek nesu. Aja nesunan Mas aku. Ana sapi. Iki ning panggung lho, sapi mok gorene lek nyelintaki sinden-sinden. Sopo sing arep tanggung jawab? Parian nih. Lho lha yo ning aja sapi to, sapi mok gorene kaya. Alah. Ana sawi. Kowe mau wis mangan lho kok ngomongne sawi arep dimasak neh digodhog neh, luwe neh kowe. Kok ketokmu nek sing di omah ora ngopeni kowe lho, ngawur kowe kaya. Sing apik? Ana roti. Luwe neh, Dek. Kowe kok mek badokan to temen aku. Iki apa-apa tek kleru to. Terus yo. Ana rudi. Nah iki bener. Bener kowe njunjung marang ing wang, bener. Wah ngono kuwi terus. Ana rudi. Tak anggap bener ngono. Ditali kawat. Rajan iki. Wani ro dalang ora. Rumah sama aku kumat terus dicaleni cacah ngono ya. Parian Pak, parian. Iya, terus dalu manut sampean. Ana rudi ditali kawat. Iya mau taleni. Mbah Rukmini. Rumini apa Rukmini to? Rumini. Mbah Rumini pinaringan sehat. Amin. Nah. Panas udan panas lengaling. Capek. Gamelan demit.
bali ngulon iki tenan apa guyon Keyong mas akan til mas Keyong ngono lho Kowe kok Wis. kowe kok wis kok pangamuk pamerne to. Lah napa pupuk dawa tak pamerke Aku Kok lek anyang-anyangan lho, karet iki kene. karetono. Nek wong biyen ditaleni Kene, damen. engko ben gak pipis sembarang. Kowe wis kebayangke sing ora-ora kuwi Modele Elisa koyo demen. Wes tak. Wes kapokmu kapan kowe? Tak tanggung sewengi kowe. Ngempet. Najan ya. Agak ronjo kentet. Puncak. Aku Nadian. ben kapok. Ngeten iki kan totok men iki anu ditaleni kan loro meneng ae bacut meneng Ya wis ora apa-apa. Jane nek cara anu tali iki malah bingungne lho, Mbak. Sekali temu mbok disetrum langsung. Wonten niku. Enek kabel muncek ngono. Boten sak disetrum sampe tak mati dhewe santai ae to Pak Najan Nadian wadon sarta tok sigarane ayo yo bangun negarane ngono ya ngono ino mane banyu caping gunung wong ayu zaman berjuang jerekelingan minta openi ning saiki oh ana sing rukun Loh. Dontang yo iyo sinambe-nambe kepenak tenan ya Mas Uncek. Nggih kepenak ning mesake Mbak Elisa. Lah ngopo? Nganti gembrobyos ya. Lho. Tolong dilapi to Mas, dilapi. Lapono. Mbak tisu, Mbak. Wo, golek tisu nggih apa? Anu, Uncek pilet. Mboten iki keringetan iki kan ngelapi. Heeh. Lah diji kok mbok dilapi dhewe lho. Dilapi cepet. Heeh. Anu lho, Lek. Kok ngono ngelapi kecete iku lho. Kowe ning dhuwur ra teko to. Dadi tungkake ngono tok. Mosok kan ngelapi tungkake. Lah kowe ra teko kok ya. Nah, Heeh. ya kowe ora tekan. Piye? Lah mosok ngelapi sak gedokku. Tapi ya aku medhot. Dodok. Beh. Ngelapi njaluk disuting. Loh. Ini iki penggemare Mbak Elisa do muring-muring kae ngene. Heeh. Kene kon mau kon iki lele
lambe. Lambe lu. Lambe isor brono aduh ya. Ngisor iki kon gulu. Gulu. Wae. Aja ditekek lho. Aja ditekek. Boten eman-eman ditekek. Mas aku. Alah, kowe kok ya keringetan to, Le? Oh iya, genti lah. Yo. Elisa ki cara wis ndek anakno gati karo anake. Karo cah cilik. Anu, lek nek anu mbok dipupuki apa to jenang-jenang apa dipupuki ben ora sawanen. Lah kok bablas dahar ki piye to? Dahar piye ketoke sayang. Apa sok ngelapi cangkem teles. Lah teles sok cangkeme. Cangkem teles ya rasa dilapi ya. Piye? Nanti aku Ora apa-apa, kuwi kudune kowe seneng kuwi tilake wong ayu, kowe kudu seneng. Tilakku kok, ora apa-apa ya. Nek perlu digomule disimpen. Golek kangen karo Mbak Elisa dibukakne. Alah lah wong tisu kok. Lah wong tisu ki kok nek banyu iso ilang kok. Tapi kowe ngelapi Mbak Elisa pantes lho, kowe ketoke pinter ngelapi. Coba lapono sing gender kayak jajakan. Mah aku normal kok. Neno. Sekar bisa nyawa. Syukur bisa nyawang. Ilang yo toyo pam bokem gula berdiri Ayo Mas Ucen. Jaman pejuang jor kelingan jarene wis seneng keturutan sing kaya ngene iki lho semangate uncek iki. Elok. Nitik lek cilik senengane sapa gunung. Wah. Kaping gunung. So mayung gunung. Lho, omahmu gunung to? Gunung, Pak. Enek kawahe apa ora? Mboten enten. Lho wae ono ya. Amah. Saku. Kawah adi hari-hari. Oh, lah iki jenenge adi hari-hari. Kakang Kawah kuwi lho nggo kacamata Mas Nanang. Lah, iki wis wangun Kakang Kawah. Oh, Nanang Nganjuk, Lah, Nanang Merem. iya toh, Nanang Merem. Nah. Oke. Iku ya kenal to karo Mas Nanang iki Wah, sampean. niku ten pundi-pundi wayangan wonten niku. Mesti ana, panjenengan seniman ulung kok ya. Penggemar ki ya. Loh, seniman itu Swantene seniman. nggih sae. Sae. Heeh. Aus. Sekar bisa gunung desa. Loh. Rejo. Yo yo yo.
Mbak, panjenengan pinarak kene sik, pinarak kene sik. Nah. Alah, tak selingi sawetara. Modus. Ben ora men lunggah-lungguh. Modus padune kan cedak. Dalang iki wenang ngatur Mas aku. kamu tuh, iki mimpi. Nah, ngono kuwi kudu manut diatur karo dalang ngono. Mulakno kuwi dadi kadal karo walang. Nah, Mbak Elisa ben lungguh kene. Uncak kowe golek nggon sing apik, golek nggon lungguh ning ngarepe lampu syuting kae. Mas aku. Iki tak selingi karo Meme ben jumeneng Mbak Meme. Mriko presiden saking Malang. Nganggo spot. Ceko. Ut. Oh Loh. Jackson dah. Jackson. Wo. Aku. Dina iki aku ora ngidung. Nah, dadi ora usah ngidung, Cak. Lho, nek ndi uncekmu? Kuwi lah. Ora urung ya digoleki. Mau kan lunga. Nesu, Elisa lungguh kene nesu. Mbak Elisa ning kene nesu. Ora aku kan manut kon golek nggon. Cembubur kowe. Cemburu. Cemburu. Lho ngakoni to, Cembubur. Lah yo ngakoni kowe, yo. Cembubur to kowe? Cemburu. Lho ya to, omongi kok. Lu Mas aku ngakoni dhek ngakoni. Piye to? Kowe lungguh ning kene penak apik lho, kok penak apik. Iki Mbak Meme. Meme. Meme napa? Meme begabah napa meme? Meme Klambi. gerih. Ben rada asin. Sugeng dalu, Nduk. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu mumpung sowan mbogem. Dek muni cangik. Cangi. Heeh, wong ayu ki mrene ngono kuwi. Beda bojomu kowe muni cangik cangak. Kuwale. Cangak ula apa piye? Mas aku nembang sing versi Malangan lho jajal sekali tembok. Kae mumpung Pak B, tolong Mas Puji kae. Ha, jangan tindak rene. Ha, Mas Puji mumpung Kang Romo Rawung lu pengendang the best-nya Malang menika Mas Puji menika. Oh, kata. Nyuwun pambiyantune mumpung bengi iki nunggoni Kang Putra. Lah, Mbak Meme menika. Mbak Meme iki putrane Pak Puji menika. Pak Puji. Oh, alah. Coba apa mau nembang ngaten ana Karangkates, ana Gubuk Asmara, manut panjenengan ning sing ramban pertama di semi Malangan kaya winginane. Nah, Karangkates mawon. Nah, nyuwun tulung anu Mas digolekne dalan Mas Puji menika. Wah, pengendang hebat. Kowe kan jaman aku nong sapa-sapa dikendangi kali niki. Nah. Dadi sinten-sinten mawon dikendangi niku. Lho, piye? Ngendangi wayang penjari bisa mbiyen rumah saku. Ayah yang luar biasa. Iya, wis pokok tepuk tangan buat Mas Puji. Tepuk tangan. Kula saged nyinden ngeten iki nggih. Ayah tercinta. Uncek ya kudune bersyukur kowe iso ndagel ngono kuwi ya mergo mik. Kowe kudu terpi. Nggih boten. Lho kowe kudu matur suwun karo mik kaya iki lho. Meme matur suwun karo Kang Rama. Kowe matur suwun karo mik. Kowe iso matur suwun kali mik iki. Lah lho enek mik terus suaramu apa teko? Lah iya. Oh iya. Nggih, nyuwun pambiyantune ya Mas Puji mumpung panjenengan melu wongon dalu menika. Tembange napa Nduk niku wau? Karangkates. Karangkates. Oke. Digarap cara semi tayub Malangan sing ramban pertama. Engko sing kedua dibajone kaya piye? Digrengsenge mawon. Oh, ngaten. Nggih, siap-siap. Gamelan nyel. Pemusik diem. Ya. Nganggo balungan. Pemusike kula aturi ngerokok ngantos klepeken nggih. Aku les muni gamelan nyel ngene iki tenan. Untuk Kediri luar biasa kaya. Iya. Dek anyel karo aku dek. Nah. Ya Karangkates digarap karo Cakra Budaya mumpung sing ngendang nyuwun tulung Mas Puji menika. Ah. Kudu joget lho Cak. Lho, aku kudu ngene. Jenengan kok krungu kendang. Diselmune joget. Oh. Loh.
manggut-manggut. Seneng kowe. Abui kowe kok kowe mandang. Suara Terima kasih Meme Pinarumien. Niki sejenak awake dhewe ngrungokke tetembangan Karangkates gagrak cara tayub Malangan iki mau. Wah, apik sinembang Mas apa sing ngendang Pak Puji. Terima kasih Mas Puji. Wis pokok sehat selalu lah. Beliau pengendang hebat saka Kalipari. Mbak Elisa. Tak goleke kanca karo Putri Sartono engko nembang wong loro napa untuk panjenengan. Kene mbokmu ngadeka. Engko Uncek sing nyiarne. Nah, wis pokoke Uncek kan yo sapa-sapa disiarne ta kowe? Nggih. Sapa-sapa nyiarne kowe ta? Nggih, mboten. Kok sapa-sapa nyiarke kula niku lho. Lho maksudku kok ya kene. Kene. Nganggo sepot apa manut cah-cah? Manut kanca-kanca. Yo. Oh, balik ceko kuwi ya. Oh. Kendangane Mas Puji kaya. Loh. Pemusik arep mijet apa? Tak ceko-ceko. Jenenge senenge gawe-gaweke kanca. Napa? Kok mirip wonten nggih Waranggana kalih niku? Lho, mripatmu ki sajake wis tempuk apa piye? Mirip. Lah nyawang beda kaya ngono kok mirip ki lho. Pasuryane mirip. Iya kabeh wong duwe pasuryan to. Lah nggih. Ketoke Mbak Yu Ade. Yen ra sing enom karo sing tuwek ki sok ben. Apa? Ora yen ra sing enom karo sing tuwek. Apa? Sing enom kali leh tuwek. Sing enom sing ndi? Sing enom niki. Sing enom sing ndi? Niki. Sing enom sing ndi? Kowe arep. Baleni tembungmu. Ayo arep ayahan kowe. Anu sing niki. Sing ndi? Senenono. Kowe arep ubub-ubub kowe. Niki. Kowe arep adu-adu pitik kowe. Ayo. Ini, Ayo. Arep tumbak dicucuki kowe.
sing ora nek sing nyurung kok Oh, ngawur ae. Ora cetok. Dewe kok Ora mbok surung to? Surungan. kene sing nyurung kok. Ben nyapa lek disuruh. Nyol-nyol. Enggak apa-apa. Lho kok guyu to? Dek kok guyu dhewe to? Guyune kok apik ta, baleni neh. Mah. Coba petung karo Mbak Elisa tembangin apa anu si Arno, Rono, kowe ning tengah kono nyiarne.